Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu tawi makola arrobiatu kang kaping papat wal isrunalan rompuloh iku kola dawu sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aslu jami'il khotoya utawi pokoi sekabiane piro-piro keluputan iku hubu dunia demen dunia waya utawi dunia iku ma perkoro zadakam ngeluhi apa ma anil hajati saking hajat saking butuh wa aslu jami'il fitani utawi pokoknya sekabiane piro-piro fitnah iku manul usri nyegah sepersepuluh nyegah sepersepuluh wa zakati lan zakat wa hadha utawi ikillah wa zakati lafad wa zakati iku min akil ami saking ngatof am alal khos yang ngatasi khos bianal usro krono teman setuhune sepersepuluh iku khosun kang tertentu bizuru ikilawan piro-piro guguan wa simarilan piro-piro wahwahan wa zakata lan teman setuhuni zakat iku syamilatun kang mengku lizalika maring mengkono usur wali zakatin naktilan maring zakate wilonjo wal an amilan piro piro rojo koyo wali zakatil batanilan maring zakate batan ima kola ingkang nomor 4 dawuhaken kalian Kanjeng Nabi aslu jami'il khotoya niku hubbud dunya pokok utawa asal sumber sedaya kalepatan ingkang dipun lakoni tiyang niki sumber setunggal nggih menika hubbud dunya demen karo karo dunya seneng karo dunya nah maksud dunya niki mazada alal hajah anil hajah maksud dunya niki nggih niku perkara ingkang ngluwihi saking kebutuhane kula panjenengan terus ingkang ngertos butuhe tiyang niku nggih awake kiambak terus nek perkara niku pun ngluwihi saking kebutuhane nggih meniku diarani dunya bahkan kang nek wingi pun dawuhaken jenenge dunya niku pokoke sedaya ingkang ngalangi kula panjenengan melakoni ibadah tengresane Gusti Allah. Nah, berarti jenenge dunya mboten kudu duwe. Mboten kudu duwe. Dunya ingkang dimaksud teng mriki lho. Ku mboten kudu duwe, mboten kudu apik ya. Nggih. Mboten kudu kendaraan sing apik, mboten kudu duwe ingkang akeh. Boten kudu sandangan ingkang sae, gak kudu panganan sing enak, gak kudu panggonan sing api. Tapi sedoyo nek ancen pun boten kula panjenengan butuhaken niki di istilah jenenge dunya lan
saged ngalangi kula panjenengan nglakoni ibadah. Wonten wonten terus jenenge dunya mboten dudu duwe. Duwe motor eleko Astrea. Tapi kok saged ngalangi tiang nglakoni ibadah dengar sare Gusti Allah dilus-lus bendino. Dilus-lus bendino sampai lali ibadah dengar sare Gusti Allah niki diarani dunya. Duwe motor apik tapi mboten ngalangi tiang nglakoni ibadah niki mboten diarani dunya. Ah mboten. Mboten paham nggih nek mboten. Duyo kijang kok saged ngalangi tiang nglakoni ibadah niki diarani dunya. Tapi duyo mobil api nek mboten ngalangi tiang nglakoni ibadah mboten diarani dunya. Nah niku pun terus nggih penak nggih ngoten perkara ingkang luwi saking kebutuhan kula panjenengan tur ngalang-alangi kula panjenengan lakoni ibadah pun niki sedanten perkara gak kudu api gak kudu larang gak kudu akeh nggih sedherekan mriki wa aslu jami'il fitan man'ul usri wa zakati. Terus pokok utawa sumber sekabiane fitnah niku dipun dawuhaken nggih menika nyegah zakat. Tiyang boten purun ngetokne zakat. Nah, maksudnya zakat niki napa? Sedoyo. Sedoyo termasuk khobizuru zakat pertanian, termasuk simar zakat woh-wohan, termasuk nggih zakat nakdi emas utawa perak. Termasuk zakat al-an'am ternak, termasuk zakate awake kula panjenengan iki mriko apa poso. Nah niki nah mesti zakat iki sedanten mboten zakat fitrah mawon tapi sedanten wal makolatu utawi makolah al-khamisatu kan kaping 5 wal isruna lan 20 iku kilaten ucapake apa al-mukiru utawi sami kalian tiang zuhud niku tiang diarani zuhud mboten kudu melarat mboten kudu gak diopo-opo mboten kudu kelapine elek mboten kudu ngontel numpak unta semisal iki tapi jenenge zuhud niku mazhada illa fi ma lam yubsam. Jenenge zuhud niku nggih teng perkara utawa napa kemawon ingkang dereng kula panjenengan duweni. Nah niki. Tetes mboten saged tiyang niku mboten angsal zuhud kalian napa ingkang sampun diduweni. Semisal tiyang duwe akeh semisal pengen zuhud duwe dikekane wong niki mboten angsal. Mboten angsal. Jenenge zuhud niku saking perkara ingkang mboten dinduweni. Nah niku. Nek zuhud tiyang teng perkara ingkang sampun dinduweni niki nggih tarkul mail. Tarkul mail niku mboten condong. Artine mboten condong kalian napa ingkang dipun duweni. Niki jenenge zuhud. Maksude tarkul mail niku napa nggih nek kapane enten kewajiban niki nggih dilakoni tur nggih mboten sampe ngalangi tiyang lakoni ibadah niki jenenge zuhud. Pun dia mau jenenge dunya nggih gak kudu duit gak kudu motor api gak kudu mobil api. Nah iki jenenge zuhud nggih gak kudu tiyang niku mboten gadah napa-napa tergantung condong lan orangnya tiyang karo napa ingkang dipun miliki. Saiti o nek tiange o we manera karawan nggih anggoten diarani zuhud lagi benten nek ala semisal tiyang duwe pondok kathah tapi mboten eman atine mboten condong. Nah niki nggih saged dipun arani zuhud. Wal makolatu tai makolah al khamisatu kang kaping 5 wal isruna alan 20. Nah tapi teng napa to kok tiyang riyen niku
khususipun nggih para ulama niku kadang urip nggih kurang riyen nggih riyen mboten napa mboten kadah napa-napa klambi mek sitok biasa nek gak ngono nggih klambine kalih mekan damel gonta ganti niki nggih pertama mergo tiyang niku kiat tiyang iki kiat sing nomor kalih ngegai contoh nek wong li nek wong liya mboten nah, terus tiang riyen khususipun para ulama niku nyapa kok guys asline saged mawon dadi tiang sugih niku saged mawon tapi malah pilih mboten gadah napa-napa nggih niku wau pertama tiang e kuat ing nomor kalih ben ngegai contoh nek wong liya terus nggih diwedeni mungkin nek pun gadah akhirnya malah seneng nah niku al-makolatu utai makola al-khamisatu kang kaping lima wal isrun alam rompuluh iku kilatin aturaken opo al-mukiru utai wong kang mengakoni bitaksiri kelawan pepeko ayibil ajisi tegesi kelawan apes anito'ati saking lakoni to'at abadan ing dalam selawase iku mahmudun kang den puji dados wong sing ngakoni nek tiyang ngene iki mboten saged sampurna nglakoni ibadah panggah enek kurangi nglakoni ibadah niki sak lawase tiyang niki bakal dipun puji mergane napa wal ikrar utawi ikrar pitaksiri kelawan pepeko iku alamatul qabuli tandane den trimone amal diandahu krono teman setuhu nih ikror iku isyaratun awa isyarah ila adamil ujmi waring ora analigawa wal kibrilan gumedi dawuhaken wong sing ngakoni nek tiyang niki kirang lakoni ibadah kurang sempurna kurang sae lakoni ibadah niki bakal dipuji mergane napa tiang kok gelem ngakoni nek tiang niku kurang lakoni ibadah niki tandhane ibadah dipun tampi kalian Gusti Allah nggih mergane nggih niku duduhne nek tiang niku mboten enten rasa ujug mboten enten rasa takabur niki duduhne nek tiang niku mboten gumedi karo ibadah mboten bangga karo ibadahi. Nah, perkara kali niki ujub kali takabur niki nggih perkara ingkang dadosaken lebur ganjaran ibadah. Nah, tiyang kok ngaku kurang sempurna ibadahi, ngene ku duduhne nek ibadahi ditampi kalian Gusti Allah. Mergane nggih mboten enten rasa ujub, mboten enten rasa takabur niku. Wal makolatu utai makola asati satu kang kaping enam wal isruna lan rong puluh iku kilatin ucapake opo kufronu nikmati utawi kufur nikmat iku lu'mun aden wodo ay adamu syukri tegesi ora anane syukur li nikmati maring nikmat iku dalilun tondo ala dana ati nafsi ingatasi asore awak ingatasi asori awak dawuhaken makalah ingkang nomor 16 enten dawuh ulama dawuhaken kufrun nikmah lukmun tiyang kok kufur nikmat niki mboten sae ai adamu syukril nikmah dalilun ala dana atin nasi maksude napa tiyang kok mboten saged syukur kalian nikmat ingkang dipun paringaken Gusti Allah niki duduhne nek tiyang niku asor utawa rendah asor tadi wasubatu terus gampang nek Imam Ghazali dawuh niku annal abda la yakunu syakiran li maulahu illa iza istamala nikmatahu fi mahabbati nah Imam Ghazali tiyang niku mboten dipun arani syukur kecuali nopo kecuali nikmate Gusti Allah dipun gunakaken teng perkara ingkang dipun remeni kalian Gusti Allah.
Atas nikmate dipun gawe nglakoni perkara ingkang disenengi kalian Gusti Allah. Nek tiyang saged ngeten niki lagi diarani tiyang ingkang syakiron, tiyang ingkang syukur. Maksudnya apa? Aifima. Maksudnya perkara ingkang dipun senengi kalian Gusti Allah nggih punika fima ahabbahu li abdi lali nafsi. Perkara ingkang dipun senengi Gusti Allah teng kawulane. Dados balike panggah teng kawuh teng kawulane. Senes teng Gusti Allah yang ba. Dados ki waliane berarti amma iza istamala nikmatahu fi makarihahu fa qad kafara nikmatah. Dados tiyang kok gunane nikmate Gusti Allah teng perkara ingkang boten disenengi Gusti Allah. Berarti tiang niki diarani tiang ingkang kufronun di nikmah kufur kalian nikmati Gusti Gusti Allah. Nah, gampang buatan ruwet niku ingkang pertama ingkang enten derajat ingkang inggili niku kok inggili andape niku. Terus yang pertama tiang kufur nikmat niku tiang ingkang gunakne nikmate damel nglakoni ingkang di nglakoni perkara ingkang boten disenengi kalian Gusti Gusti Allah. Nomor kalih nikmate boten didamel napa-napa nggih boten didamel nglakoni taat nggih boten didamel nglakoni maksiat. Nah niki tetap diarani tiang ingkang kufur nikmat meskipun derajat niki luweh ngisor ketimbang derajat ingkang pertama niku tiyang ingkang gunane nikmati Gusti Allah damel nglakoni kemaksiatan tetep diarani tiyang kang kufur nikmat mergane napa tadi niku nyiak-nyiakne nikmati Gusti Allah. Nah niku iki Dewa Guzali ya sampe 10 mergane kullu ma fid dunya kullu ma khuliqa fid dunya innama khuliqa alatan liyatawassala bihi ila sa'adati. Persedaya perkara ingkang dipun dadekaken kalian Gusti Allah teng alam dunya niki gunane mes tunggal damel alat damel perabot kula panjenengan kersane saged nglakoni taat teng kersane Gusti. Dados sedaya perkara ingkang dipun dadekaken kalian Gusti Gusti Allah. Makane Imam Qurtubi niku dawuh nate setengah tiyang ingkang soleh niku dipun tangleti piye to syukur teng Gusti Allah niku pripun. Dawuh tiyang soleh Allah tata kuwa ni'amahu ala ma'asi jenike syukur niku nek awakmu ora guna nikmate Gusti Allah ki nglakoni kemaksiatan pun niku diarani syukur diarani syukur. Terus boten manfaatne nikmate Gusti Allah damel nglakoni kemaksiatan wal makolatu wa subatul ahmaki utawi kekancan ing wong kumprung wa wa utai ahmak iku wa diusyai wong kang nyelahake suwici-wici fi ghairi mahali ing dalem liyane panggonan isyak ma'al ilmi serta ning ngawerwi bikup hihi kelawan olone wa usyak iku su'mun olo aiku yurumu barokin tegesi ora kang den ake hake kebagusani kamarwa kaya oleng riwayatake sopato broniyu an basirin anam teman seduri kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aiku kala dawu sopo kanjeng Nabi isrim megoto siro al ahmako ing wong kang kumbrung bikasril hamzati kelawan kasroi hamzah warro ilantro ai iktok tegesi megoto siro wudahu ing asih-asian ing ahmak wal makna utai makna naiku latu sohib ojo ngancari siro hu ing al ahmak likubhi halatihi krono olone tingkai ahmak
Wali anak tiba alan krono teman setuhuni piro-piro watek iku sarro kotun kang akeh nyolongi wakot yasrikulan terkadang nyolong opotop uka watek siro minhu saking ahmad dawahaken suhbatul ahmad sukmun kekancan kalih-kalih tiang ingkang boten sae kumprung ibudu maksud ini budu niki nggih diarani boten sae tapi ojo salah nopo maksudnya tiang ahmak tiang budu niki boten kok tiang budu tenanan maksudnya tiang budu mriki nggih menika wa di usyai afi ghairi mahallihi ma'al ilmi bikubhi tiang engkang boten nyeleh ne perkara teng panggonane niki pintero kok gak iso nyeleh ne perkara teng panggenane niki tetep diarani budu niki tetep jenenge budu boten kok budu tenan boten tapi tiang engkang boten saged nyeleh ne perkara nek panggonan asline ma'al ilmi bikubhi padahal ngerti nek niku mboten sae ngerti nek mboten sae nah niku ayo ya sukmun mesti sukmun elek niki nggih mboten diparingi barokah kalian Gusti Allah sami kalian hadis Kanjeng Nabi ingkang dawuhaken isrim al ahmad megoto kekancan kalian tiyang ingkang budu nah niki budu mesti budu nggih niku wau engkang tiang boten saged nyalane perkara teng panggih panggenane niku wau dikasril hamzati ikta udah wal makna malen napa la tu sahib liku bihalati aja amungancani wong budu krana eleke tingkah laku lakune dawuhaken li annat tiba sarokotun jenenge wateke tiang iki kadang jiplak kadang jiplak kadang melu-melu kadang nyolong nah ini wakot yasriku tobuka minhu dikhawatir ini wateke kula panjenengan dikemengke melu-melu utawa jiplak wateke tiang ingkang budu niki wau iki kadang ya boten kroso boten kroso wong sadiki boten sadiki keterian kadang tiang niku omongan mawon nggih melu-melu sandangan kadang nggih melu-melu ciplak wong liya kadang nggih mboten sadar niku mboten sadar omongan misuh nggih melu-melu misuhe ciplak wong liya pakeane kendaraane lan sedaya niki kadang nggih mergo niku mergo kekancan akhire boten sadar jiplak karo kanca-kancane mbuh niku jiplak omongan jiplak sandangan utawa kelakuan warwalan riwayatake sapa Tirmizi Imam Tirmizi an Ibni Amrin saking Ibni Amrin ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi khoslatani utawi pakerti loro iku man utawi sapane wong iku kanat ana apa khoslatani iku fihi ing dalam awak iman kataba mongko perintah nulis hu ing man sapa Allah Gusti Allah syakiron ing wong kang syukur sabiron tur wong kang sabar man utawi sapane wong iku lam takuna ora ana apa khoslatani iku fihi ing dalam awak iman lam yaktub mongko ora perintah nulis hu ing man sapa Allah Gusti Allah syakiron ing wong kang syukur wala sabirun lan ora ing wong kang sabar rupane man wong nadoro kang ningali sapa man fitilihi ing dalam agama iman ilam man maring wong gua kang utahe man iku faukohu ing dalam dhuwur iman man awal faktada mongko anut sopoman awal bihi kelawan man sani wanaduro lani ngali sopoman fi dunyahu ing dalam dunya neman ilaman maring wong wakang utai man iku dunahu ing dalam saanda peman man awal man awal fahamita mongko muji sopoman awal Allah ing Gusti Allah Ta'ala alama ing atasi perkoro
Fadula kang utama ake sapa Gusti Allahu ing man awal bihi kelawan ma alaihi ing atase ngalahake ing atase man sani man huwa dunahu kataba mongko perintah nulis hu ing man awal sapa Allah Gusti Allah syakirun ing wong kang syukur sabirun tur wong kang sabar waman utawi sapane wong iku nandur ningali sapa man fitrihi ing dalam agamane wong man ilaman maring wong kuagang utawi man sani iku tunahu ing dalam saandape man awal wa nandur lan ningali sapa man awal fitunyahu ing dalam dunyane man awal ilaman maring wong kuagang utawi man iku faukuhu ing dalam dukure man awal fasifan nuli susah sapa man awal alama ing atase perkara fata kang pot apa mahu ing man awal lam yaktub mongko orang lam yaktub mongko orang nulis hu ing man awal sapa Allah Gusti Allah syakiron ing wong kang syukur wala sabirun lan ora ing wong kang sabar. Terus diriwayataken saking Imam At-Tirmidzi niki saking dawuh Kanjeng Nabi dawuhaken khoslatani man kana tafihi kataballahu syakirun sabirun enten rong perkara enten kalih perkara niki kok enten teng awake tiyang kalian Gusti Allah tiap niki bakal ditulis dicatet tiang ingkang syukur tiang ingkang sabar. Waman lam takuna fihi lam yaktubhu Allahu syakiran wala syakiran. Tapi nek kalih perkara niki mboten enten teng awake tiyang mboten ditulis kalian Gusti Allah tiyang ingkang sabar utawa tiyang ingkang syukur dengan sane Gusti Allah. Ini pertama, man nadoro fitilihi ilaman huwa fauqahu tiyang ingkang ningali delok teng urusan agama niki ndelok nek wong sing enek nek dhuwure levele nek dhuwure niki fatadabihi nah terus sawise ngoten tiyang niku anut utawa melu-melu pengin karo wong ingkang enten teng inggile niku wa nadoro fi dunyahu ilaman huwa dunahu terus ningali nyawang uang teng urusan agama niki nyawang uang sing enek nek ngisore fahamidallah terus muji teng ngersane Gusti Allah syukur teng ngersane Gusti Allah kalih nopo ingkang dipun paringaken kalian Gusti Allah kataballahu syakran wa sabiran niki bakal ditulis tiang niku tiang ingkang syukur tiang ingkang sabar. Dados urusan agama delok wong nek dhuwure, urusan dunya delok wong nek isore. Nek waliane nggih, berarti nyawang wong teng urusan agama niki nyawang tiyang ingkang teng isore, tapi nek urusan dunya niki nyawang tiyang ingkang nek dhuwure. Nah niki berarti tiyang boten dipun catet kan Gusti Allah tiyang ingkang syukur, tiyang ingkang enggang sobar. Enten lasmini niku Ibnu Jarir atau Bari niku dawuhaken li'annal insan idza ra'a man fuddila alaihi fid dunya talabat nafsuhu misla dzalik merkane napa to tiyang niku kok kapane ndelok wong ingkang level dunyane niku enten teng inggile niki talabat nafsuhum bislazalik atine awake niki bakal nuntut padha kalian nopo ingkang dipun tingali niki talabat nafsuhu za mislazalik ay wastasghoro ma indahu min nikmatillah taala di samping niku tiyang kok ndelok teng urusan dunya niki ndelok tiyang ingkang teng inggile niki biasane malah ngremehne nikmat ingkang sampun diparingaken kalian Gusti lan Gusti Allah. Lan niki ingkang dipun khawatiraken di samping ngremehne nikmate Gusti Allah terus nggih atine awake niki nuntut piye carane padha karo kanca
karo koncone. Wa harisu alal istiyad liyal haqo bizalik au yuqaribuhum. Nah, ini nggih. Mergo pengin, mergo pengin niku akhire nggih usaha. Akhire usaha piye carane tiyang niku madani koncone, mboten kok madani, sing penting saged padha meh padha karo kanca kancane. Niku wau. Niki ingkang dipun khawatiraken kalian kalian Kanjeng Nabi. Mergane nggih akeh-akeh tiyang nggih lumrahe wong nggih ngeten iki, Bu. Lumrahe tiyang nggih ngeten ngeten iki. Kok delok wong sak dhuure wis krasa gak krasa atine kula panjenengan, awake kula panjenengan niki nuntut kula panjenengan piye carane padha karo karo kancane. Di samping niku ngremehne nikmat ingkang sampun diparingaken kalian Gusti lan Gusti Allah. Inta hadza utawi hadza utawi ikhlas hadis iku hadis hadis ngene hadal hadis utawi hadal hadis utawi ikhlas hadis iku jami'un kang ngumpul lagi li jami'i anwa'il khairi maring sekabehane piro-piro wernane kebagusan wal maqalatu wallahu a'lam bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.